Oke bolo, tak kai info hari ini. Hari ini aku arep nyoba gunung sono tapi kidul desa bolo. Kidul desa motornya tetep kayak gini iki. Kan jalane kudu motornya tetep kayak gini iki nggono omah nggone bapak iki. Iki aku arep nyoba spot kene bolo. Spotnya kene iki suwe banget aku ora mancing nang kene suwe banget. Iki jane iki asline udan mau berangkat ki udan. Masalahe aku rampungan gawean iki jam 11. Iki aku arep nyepil sing kene kan suwe banget loh. Suwe banget aku ora nyepili daerah kene. Ya iki njajal ki, tapi kae ketoke sing mancing ki ya akeh juga kae. Tapi nyoba. Nek hari ini aku ora manut bolo masalah wis kawanan. Iki jam 11 muncul iki. Jam 11 muncul tapi sing mancing kene iki ya akeh banget kene ya. Lho, kae dulur kae. Banyune wis rada mundak sithik iki. Mancing nembak. Piye Mas, setok urung Mas? Urung etok. Nembak ki ya wingi. Lah, iwake ngetok kabeh. Ya kok. Heh? Gablok. Gadu. Iki urung do muncul iki. Iwake. Wah. Iki bola lokasine jos banget. Kae sing mancing terek-terek wae batai nyobok kabeh gawe nang tengah kae. Kae ketok iki ya nyobok kae orang ngampul kae. Iki memang iki agak asat iki. Kuwi ngampul ora kuwi? Loh, dolan kae. Loh. Iki anyar iki bol iki. Banyu anyar iki. Banyu anyar kudune anu nang sayange ya. Ih. Delok kuwi. Kene iki asline sak umpamane pas kebak ngono asline ya tombrotok jane. Banyune entek bolo. Banyune entek ludes iki. Kae sing mancing kae ya wis kok. Iki mau udan iki rada mentasak. Iya lek. Madang ora iwak lek. Kakek biang ati sing mancing kae, madang arang-arang. Iki asat pancen bola cetek kene iki. Nek misale mau nggo tingkring, nggo pelet ketok ya ora masuk iki. Nek golek serinting tak kira ya akeh. Loh. Iki info nyobokan nek iki, banyu anyar. Jane kene iki cuma iki cetek banget bolo. Cetek nggone cetek kene iki. Tapi sing mancing ora umum akeh kae. Sing kidul kae terek-terek akeh banget. Memang iki potensine kok kidul iki. Loh, sing mancing kae kok kidul akeh banget. Info iki bos, sing mangan arang-arang iki. kurang potensi bola nek nggo tingkring. Masalahnya posisine iki cetek banget, nek cetek tur ora akeh iwake ketok iki. Aku ora nggo lumut. Banyune entek. Ketoke tetep enak sing lor desa.
tak neng lor desa ya. Lagi sing lor desa bola iki. Lor desa. Iki ketok ya sing mancing akeh kene iki. Iki betul tarik-tarik akeh banget. Nek nang kene biasane iki tingkring bola ora nyobok. Bola kae wis enek payung berarti enek sing tingkring. Lho kaya tingkring kabeh bola kae. Kae peletan kabeh paling. Nyoba ya iki wis jam 12-an iki. Lho tingkring kabeh ya toh. Tingkring kabeh. Jero ketok iki. Nah nek sing lor desa banyu sik kok ngene iki sik akeh banget iki. Iki sing lor desa. Oh. Sing mancing ra umum makae. Piye Mas? Ora madang. Ning wonge madang. Madang, ojo ora madang. Lah iya. Ya ini ora madang. Wis etuk Mas. Apa? Merah telur nyari. Oh. Umpan apa toh? Cacing pelet.
Pelet cacing merah kowe mangan lho. Wis tok piramu? Enak telu. Sitok. Agak sitok. Agak teko berarti. Sampeyan jek setok, Mas? Urung. Piye rek durung etuk ki? Goblok iki. Wah, piye to ki? Iki ya Iki balangan tengah berarti ki anu tok iki, betutu tok iki. Anu. Siji tok ya. Betutu. Oh, balangan tengah betutu. Lah kuwi apa kuwi ini lah kuwi? Apa cilik-cilik wirik? Wong saiki ngendi-endi wis cilik kok. Oh to? Oh, ngendi-endi aku kok nang Karamba wis cilik-cilik rong nyari kok. Lah iya kuwi iki urung gede aja. Lah iya tapi kan iwak. Iya. Lah iya urung gede. Iwak tapi. Sing kulon kae. Ya urung oleh kae. Aku jar mancing lho, umpane ya cacing karo pelet. Wis sangu. Wis sangu aku jan sangu pelet karo cacing. Iki Pak D. Wis oleh urung? Urung. Lah piye kono kene urung do oleh iki? Padahal nek mancing ya oleh ya. Serindinge mancing anu mangan ora? Serinding. Piye to? Lah nek serindinge ra mangan mosok akor mancing. Aku ki golek serinding kok. Wis nggawa pelet karo cacing iki. Piye nek ngene iki? Arep pindah ngendi? Apa kuwi? Weh, nilai ireng yo mangan cacing kuwi. Oh, lumut to. Kayak yo cek oman lumut. Lah kamu mubeng retok lumut, lah wis ana retok lumut aku rene kuwi. Biasane aku nang Karamba kono. Ngaranyang gunung apa? Eh? Ngaranyang gunung. Oh, lah aku kok kulon kok. Kerja bakti sik retok lumut. Nah, iki lur, wis ya, lek mancing iki aku ora sekedar sepil spot iki. Ora sekedar tes spot, tapi mancing bener-bener mancing. Ket jam 12 ngaset teko sak yahene lho. Iki memang agak pertama mau mengetok ya to, nang di PHP tok. Lho, tarakku nek iwak ya gede-gede ngene iki. Lho iki tuh nek babone babon tapi mung siji. Ora nek tunggale. Wis ngono wae ya sing jelas nek umpan pelet cacing kene iki blas rinding kuwi ra mangan. Jane ya enek wong nyatane pinggiran ngene iki serinding cilik-cilik ya enek tapi ra gelem mangan pelet karo cacing. Ya rada rugi aku iki. Sing tak goleki serinding iki raya ayamku piye ki engko. Sing ditantani iki serinding ora enek. Lah nek sing sakmono ki tak pakake ayam lho ya mesake. Eman-eman digoreng enak kok. Urip wong siji ya. Wis ngono ya lur ya. Sing jelas hari ini neng Gunung Sono. Ora usah request-requestan. Sesuk aku targete neng Plosorejo. Targete sesuk Plosorejo. Terus dina Selasa aku neng Danglegi. Ngono ya. Dadi nek misale aku ki bingung sing siji request neng Nglanji, siji neng Gunung Sono, siji neng Pelembinator oleh mbagi piye aku ya wong siji. Wong siji kon dibagi-bagi ya ora iso kuwi jarake mencar-mencar kecuali misale request iki bareng-bareng misale Gunung Sono, terus ngendi jenenge Ngroto ngono kuwi sak jalur. Lah nek misale Gunung Sono terus Ndang Legi utawa anu padha poncot-etan poncot kulon ya ora iso ngayahi to. Ora iso ngayahi. Oke ngono wae. Wis tak sepilke masih kae sing nganggo lumut, nek sing nganggo lumut elok babon-babon. Ya, wis ngene. Oh, iki masih iki kali jambe sing nggo lumut mau. Iki sing langsung nyendal-nyendal iki lur.
Itu wakeh tenan. Sampeyan yo lumut to? Loh, delon kuwi. Itu mantep. Sak mene kok. Aduh, duh. Babon-babon rek. Loh. Jane nggon aku gede dhewe mung siji sayange. Siji ndil. Lah masemu ndi sing olehmu ngajar bola-bali ndi, Mas? Hah? Ngajar bola-bali ndi? Nang etan. Yo, kuwi masih kuwi. Wis oh iya. Nang iki ora nggo lumut iki. Aku mejane ya tok lele malah metu iki sundel. Lele cilik ting jabangan. Jabangan tok. Kowe ya pelet karo cacing tok. Cacing pelet. Itu akeh. Oh, rendek, Pak. Blas. Ya ora etan loro nggake. Lho, aku emang itu loro tok kok. Nilane kok liyane putihan kabeh. Wah, masa menang sing nganggo lumut asli. Tapi yo itu iya abangan iki. Abangan tok nek. Wah, salah nyepot aku. Endi olehmu? Oleh. Blas. Gas. Welah. Iso manteng iki. Lah aku emang etok loro ndil. Kowe kari-kari to loro aku ora etok isih-isih. Putihan liyane putihan nilane ku etok loro tok. Oh, jawara lho gak keputihan ngiso iki. Lah kene mangan bola-bali ya putihan. Iya. Ning ora tau kenek. Ora juara. Ya pokoknya ndlep langsung sendal ngono, ndlep langsung sendal ngono aja ngasih kesuwen. Wes. Kira nang kono kuwi, nang lor omah kuwi. Lah iki sepote, jane asline sepote apik banget lur. Kene iki. Oh, sepote apik banget. Cuma iwake lho mangane sing angel, ora masalah sepote. Hidron iki. Sepote jane ya aja semak iki terus angin iki mulur terus ramangan. Wis ngono ya lur ya. Pokoknya setiap info tak setiap spot tak parani. Saiki aku wis ketoke ora nang Karambane lur, aku tak turuti requestmu spot pinggiran, aku nang pinggiran terus kaya zaman mau meneh. Jadi karamba tetap tak kurangi untuk mancing karamba. Memang apa ya? Asiknya memang asik liaran ngene iki. Nek mancing karamba memang ya ndak asik juga. Masalah anggere ndogrok nang kono kuwi terus ora roh pemandangan ngendi-endi. Padha karo wong mancing kolaman. Ngono ya lur ya. Wis ngono wae, seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Rezeki barokah, berkah, amin. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi, tetap di Mitus Channel. Jangan lupa yang baru menemukan video saya subscribe agar Anda bisa melihat spot-spot mancing di wilayah Waduk Kedungombo. Pokoknya mulai hari kemarin aku sampai 1 bulan ini mungkin harus tak layani info pinggiran terus. Gitu aja ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.